Nah, iki karek nukoni kocone lur, di kari nukoni kocone. Terus iki dicat. Engko dicat Mbah engko. Dicat. Kita resik saiki. Nah, juga ini kita resik lur. Iki atuh apa Mbah Sir? Oh, atuh lawang kamar. Mbah Sir nih ke lawang kamar pek. Alang-alane manten anyar iki. Kamarmu ngelani manten anyar nek masa bar di bedah apik mening. Lah, mantan tua. iki rong cukup lho iki ya kari ngecat niku. Kita niki ndelok Mbah Sir arep atuk lawang. Mepet cek. Nah, iki terus lur konten ini sampai selesai menikmati suasana sore hari di bugar rumah ya. Bugar rumah milik. Suasanane karep udan neh lur ya iki redup. Iki wis metu gemisen neh. Megane mangsa 5 lur. Mangsa 4, mangsa 5 gemis wayahe nandur tukulan-tukulan iki padha tukul. Tandur-tanduran polo kependem, polo kemandul, polo kesimpar, polo kirno, lan tanduran liya-liyane. Terus kontennya Bang Wiryan Disa. Halo sedulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah sedulur ya, masih dapat bertatap muka dan kembali tentunya bersama Bang Wiryo sedulur ya, di channelnya Bang Wiryan Disa, YouTuber gunung, YouTuber kampung dari Kabupaten Trenggalek Selatan, Jawa Timur. Baik, dalam konten ini sedulurku di sini Pak D di edisi hari Jumat ya. Sekitar jam berapa? Jam setengah 4 sore lur. Tapi suasana redup banget di kawasan Kampung Pak D yang ada di Desa Ngerdani, Kecamatan Longko, Kabupaten Trenggalek. Suasana redup banget. Dan juga kebetulan di sini di rumahnya Mbah Jaikem ya. Kebetulan kemarin itu sempat dipugar rumahnya. Sekarang sudah jadi lur, tinggal apanya itu, tinggal cat sama koco ya, koco. Nah, sambil menikmati suasana sore hari, suasana redup di edisi hari Jumat, mari kita ikuti konten ini sampai selesai ya, menikmati suasana kampung, nah, juga menikmati kehidupan di kampung ya. Nah, dan juga di delok rumah Bardi bedah lur ya, Bardi Prestar. Nah, seperti apa, kayak apa, nah, seperti ini lur. Angkonge sitok bane mbledos Mbak Sir. Angkonge sitok bane mbledos. Apa? Angkonge mbledos sitok bane. Gue. Iki lha kena ditempel ya nukokne. Tane lingkungan. Oh, mbledos kene. Kepanasan kae to nek. Jias. Nah, iki karek nukokne kocone lur, di kari nukokne kocone. Terus iki dicat. Engko dicat Mbah engko. Iya. Nah, dicat. Kita resik saiki. Nah, juga ini kita resik lur. Iki atuh apa Mbah Sir? Oh, atuh lawang kamar. Mbah Sir nih ke lawang kamar pek. Alang-alane manten anyar iki. Kamarmu ngelani manten anyar nek masa bar di bedah apik mening. Lah, mantan tua. Iki rong cukup lur iki ya kari ngecat niku. Ya manten tua ora apa-apa ben setahun nom. Iya. Umurmu wis neng 80 lho, Mbah. Enak. Antaramu Mbah Ruk ya. Pantar aku wakijan kalau. Kewakijan wis reneng kok. Wakijan mati serem mbok pantar aku. Lah, wis sepuh kan. Wah, kene luwang barang iki ruang makane. Puang nganti sengkak-sengkane iki. Kok gak nih kok ngomah lawang iki. Iki tiran lawang kok gor ini. Iki tilas lawang di Mbah? Tilas lawang di. Lawang ngarep ya. Iki me pawon barang iki lah. Bisa. Dandani gede-gede barang. Lawang setak ngene reneng. Lur.
Rumah janda. Mm-mm. Rumahnya janda tua sendirian. Angel dikira cecek dulu. Ndak gathuk iki lawang iki. Eh? Ndak gathuk Terus sih? iki. Ora tarung. Yo, ngerono kering. Kok pawon nak ngono. Yo. Dikira cecek. Angel iki. Angel nempel sakmono iki. Nah, guys. Pawone bareng yes kita resik lho iki yes. Bang da anu yes. Tetep lumayan titik. Bang makane. Iwak ijan ke selame lahir bermu gitu. Pak ijan ke selame lahir bermu. Sunate. Ya jate pak ijan. Di ruang tamu. Ki radione lho. Loh. Radiomu pung, Mbah. Radiomu barang. Kok kena kok foto Ya kan nek. sembarangnya kena. Nah, seperti ini lho. Di sotok kita resik ya, berarti tester. Nah, seperti ini. Sing dulu tambah gendang. Apa nih tambah piye? Kira iso. Ndi lho nek. Pengennya ngebles nang Iki. iya kuwi. Yo rene cantolan itu wis pol iki. Iki wis pol iki, gedug lho iki mentok. Ora ngabrus. Didelok angkel yatudan didandani dituki apa ngono. Kuwi wis reng-reng ini ndi ora. Ditelisir kok yatu rayu. Delok ni dengan lur ya ning sampinge. Sampinge iki. Ya, tapi bisa nek batakune lur. Saya pairen rumah udah rumah. Iya, Desa gigi. iya oleh bantuan anake. Ada Sinardan. Nah, iki wis kekloneng kabeh lur iki teko kono wis kekloneng. Nah, iki kekloneng kabeh, tapi iki gede kepang, si apik dipasang neh. Penting kan. Masih bote ndak njangkau lur. Nah, iki sarepe germis ya. Ketoke sarep udan neh. Ya, malam Sabtu udan.
Malah dhuwur iki ya lawange karo sing dhisik iki. Iya. Kondangi iki Mbah Siramal ning ngarep. Kondangi iki. Kok gantolan. Kurangan. Kur usah ora nutut. Terus ya. Oh, betul lah. Peteng. Ini kena ada koyong ke Oh, jambangan. jambangan. Ambil dulu. Nah, begini lur ya. Kita resik ketekerek. Cat karo kaca lur ya. Nah, terima kasih sedulurku ya, Anda sudah menonton dalam konten ini. Semoga terhibur juga bermanfaat ya, walaupun dalam konten sederhana. Sekali lagi terima kasih dan tunggu video berikutnya. Dan akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.